Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Ingkang kawula hormati takmir Masjid At-Taqwa Syawal, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamaah ketarjian ingkang dimulyakaken dening Allah. Alhamdulillah ing dalam medal punika kita tasik dibarengi kali Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan dan kesempatan sehingga kita tasik saged istiqomah angin kita tolabul ilmi golek ilmu kelawan ngaji sareng-sareng inggih menika ngaji ketarjian. Selawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun dan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Jamaah ingkang dimuliakaken dening Allah, insyaallah ing dalam kesempatan punika kita badhe ngaji inggih menika topiki berkaitan kalih Muhammadiyah lan ajaran purifikasi tauhid. Sing secara khusus mengge kita badhe ningali fatwa tarjih sing wonten kaitanipun kelawan Rebu Wekasan. Rebu Wekasan niku napa Pak Tebu? Rebu sing keri dhewe. Maksudnya apa? Rebu sing akhir sangking bulan Sapar. Senajan pun kelewat Pak toh, Bu. Tapi sing penting kita ilmui king nopo kok misale masjid kita utawi musola kita winginane mboten rame. Maksudnya apa? Mboten wonten acara Rebu Wekasan. Wonten apa mboten Pak? Wonten Pak, wonten nggih. Tapi nak teng masyarakat tasik umum. Tasik umum wonten amalan ibadah sareng-sareng, ndonga sareng-sareng nalika napa? Malam Rebu Wekasan. Tapi kene apa kok nak teng Muhammadiyah mboten wonten. Oleh sebab niku kita coba kaji satrai Rebu Wekasan niku wonten dasaripun napa mboten. Terus kita jejus warga Muhammadiyah terus pundi menyikapi Rebu Wekasan. Mengge wonten amaliyah misale wonten salate. Terus wonten keyakinan-keyakinan sing tertentu. Berarti wonten hubungane kalih ibadah lan kalih napa Pak? Akidah utawi keyakinan. Saderengipun kita mulai kita badhe ningali teng fatwa tarjih. Dados majelis tarjih niku nate ditangleti Pak. Tentang napa masalah Rebu Wekasan. Niku wonten teng buku tarjih jenenge Tanya Jawab Agama jilid sekawan halaman 285. Teng mriko Pak pertanyaan nih, atau Bu niki dirungokno pertanyaan nih. Di desa saya teng desa kula setiap hari Rebu terakhir bulan Safar diadakan upacara salat sunah sesudah salat duhur. Berarti teng mriko tiang sing tangklet atau mustafti niku takok bilih teng desa tiang sing takok mau angger bu terakhir saking bulan apa? Sapar niku wonten upacara utawa wonten apa amalan amalane napa salat sunah sak badane salat zuhur. Berarti sak badane salat zuhur nglakoni napa salat sunah niku dilampahi angger tahun saben rebu terakhir saking napa wulan Sapar.
Lan poro jamaah disuwun beto banyu totoyo dados tolak balak. Berarti upacarane pak niku sak badane sholat zuhur, terus jamaah nglakoni sholat sunnah lan beto nopo toyo kangge nopo kangge tolak balak. Mengge toyone didungani bareng-bareng sak badane nopo sholat, terus diunjuk atau diumbi supados nopo kita selamat saking balak. Teng mriki nggih niku Pak nggih wingine. Mboten nggih. Terus sing dados pertanyaan apa acara sing kados niki wonten dasare? Artosipun wonten dalile saking Quran utawi sunnah. Apa termasuk min sunnati Rasul? Apa biyen Rasulullah nalika akhir bu teng wulan Sabar nggih nglakoni kados niku? Ya niki jawabane majelis tarjih Pak to Bu. Mboten wonten dalil sing kuat sing saged napa didamel dasar pilih wonten upacara atau amalan atau amaliyah saking sunnah utawi Quran. Berarti mboten wonten keterangan saking Quran utawi saking sunnah pilih Rasulullah napa Pak nglakoni salat sunnah nalika napa akhir dinten Rebo saking wulan Sabar utawa wong Jawa nyebut napa Rebo wekasan, terus jamaah padha mbeta toya utawa mbeta banyu terus didungani terus diombe dados napa tolak balak niku mboten wonten. Nah, berarti intine Pak Tebu Muhammadiyah niku mboten ngamalake amalan Rebo wekasan. Kenapa Pak? Kok mboten diamalno? Padahal umumnya masyarakat ngamalno napa? Amalan Rebo wekasan. Kenapa Pak? Ya soalé simpel mawon. Bilih nak teng Muhammadiyah jenenge agama niku mesti wonten dasare Al-Qur'an lan hadis utawi sunnah. Nek mboten wonten dasare saking Qur'an lan sunnah, meskipun dianggap kalih tiang-tiang niki perkara sing apik Pak, niku mboten saged napa Pak didamel cecek kelan. Soale ibadah niku kudu wonten dasare saking Qur'an lan sunnah. Terus sing nomor kalih Pak, cara beragamane tiang Muhammadiyah Pak. Jadi Muhammadiyah niku cara beragamane wonten istilah sing diwasani napa Pak? Tajdid oriented, wonten orientasi tajdid. Tajdid niku napa? Pembaharuan. Maksudnya itu sebenarnya maksudnya tajdid atau pembaruan niku maknane kalih. Sing nomor setunggal artosipun tajdid niku purifikasi. Purifikasi niku napa Pak Tebu? Ngresiki. Sing diresiki napa Pak? Inggih menika akidah utawi ibadah sing boten wonten dasare dibalekno sesuai kalih Quran lan hadis atau sunnah. Niku sing diwastani napa tajdid artine purifikasi. Berarti purifikasi niku napa Pak? Ngresiki keyakinan iktikad sing boten bener. Ngresiki praktek-praktek ibadah sing boten wonten napa? Dasaripun saking Quran lan sunnah. Meskipun niku dianggap apik kalih masyarakat. Nggih napa mboten Pak? Nggih. Nek mboten wonten dasare, nggih mboten apa? Dilampahi. Lan niku Pak, tajdid artosipun tadi purifikasi. Niku dilakukan kalih Muhammadiyah teng dua bidang. Sing nomor setunggal akidah, sing nomor kalih napa? Ibadah. Maksudnya terus pundi Pak? Maksudnya teng babakan ibadah Pak. Teng babakan akidah Pak. Akidah niku dasare kudu jelas. Dasare napa kudu jelas? Inggih menika saking Quran lan
sunnah. Makanya nak teng kitabul iman HPT niku teng punutupe pak dijelasake hadihiya usulu al aqaid as sahihah. Iki sing disebut pokok-pokok akidah sing bener. Kados sing wonten teng hadis Jibril niku. Nalika malaikat Jibril membo dadi wong terus takok Nabi babakan apa pak? Islam, iman lan ihsan. Nalika Nabi Muhammad ditangleti babakan iman, Nabi Muhammad jawab al imanu antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli lan sak terusipun. Jenenge iman niku percados tenggene Gusti Allah, para malaikat, kitab, para rasul lan sak terusipun. Niki sing disebut napa, Pak? Akidah-akidah, pokok akidah-akidah sing bener. Lah akidah sing bener niku dasare napa? Warada bihal Quran was sunnah. Ege menika sing akidah bener niku kudu saking Al-Qur'an lan napa? Sunnah. Wa syahidat biya al-athar al-mutawatirah. Lan didukung kelawan hadis-hadis napa Pak sing mutawatir. Duduhno pilih sumber akidah teng Muhammadiyah niku nggih Quran lan sunnah. Senajan Muhammadiyah nggih mboten nderek napa Pak aliran atau mazhab tertentu baik dalam bidang akidah, fikih maupun tasawuf. Sing penting napa dasare Al-Qur'an lan sunnah. Mboten kados misalnya wonten rumusan apa teng masyarakat aswaja. Aswaja niku napa? Aswaja napa Pak? Ahlus sunnah wal jamaah. Aswaja niku maknane napa Pak? Aswaja niku tiang Islam sing secara akidah nderek napa? Mazhab Asy'ariyah utawa Maturidiyah. Ing dalam babagan fikih nderek napa? Setunggalipun mazhab saking mazhab sekawan. Inggih menika mazhab napa? Hanafi, Maliki, Syafi'i lan Hambali. Ing dalam babagan tasawuf nderek thariqai Al-Imam Al-Junayd Al-Baghdadi lan Imam sinten Al-Ghazali. Nak teng tiga persoalan niku Pak, akidah, fikih, tasawuf niku kados sing disebutake dek wau Pak. Berarti niku sing disebut as wajah. Lan jenengan teng babakan fikih nderek madhab sinten Pak? Nderek madhab sinten Pak? Imam Syafi'i, Imam Hambali, atau Imam Bonjol, atau Imam Samudra Pak? Imam napa Bu? Mboten gadai madhab. Teng akidah Asy'ariyah Maturidiyah to napa Pak? Wong Asy'ariyah Maturidiyah lagi krungu kok. Nggih to. Teng sawuf tasawuf derek thariqah napa Pak? Mursyid jenengan sinten Pak? Mursyid niku sinten? Guru ilmu rasa. Mursyid jenengan sinten Bu? Wersete bisa dadi jenengan. Nah teng aswaja mau napa? Teng masalah tasawuf nderek thariqai Al-Imam Al-Junayd Baghdadi sanging Baghdad utawi Imam Ghazali. Imam sinten? Ghazali. Lan jenengan tasawuf nggih mboten nderek, Pak. Mboten nderek tasawuf to? Tapi Muhammadiyah nggih tetep ahlus sunnah wal jamaah. Kenapa? Soale kabeh dasare kudu Quran lan sunnah. Wong Nabi merintahno supados kita napa, Pak? Nyekeli agama niki dibalekno napa kelawan dasare. Jadi Nabi napa taraktu fikum amrain. Taraktu ninggalake sapa ingsun fikum ing dalam sira kabeh amrain rong perkara. Lan tadhillu ma tamassaktum bihima. Awakmu gak bakal sasar, gak bakal sesat selagine napa? Cecekelan ing rong perkara mau. Sing nomor setunggal napa, Pak? Kitabullah. Kitabe Gusti Allah inggih menika Al-Qur'an. Sing nomor kali wa sunnati lan sunahku. Berarti anggere wong Islam derek Qur'an lan sunnah
Niku napa Pak? Jelas selamat. Tapi dari Quran dan Sunnah kudu koyok sing dipahami sinten para sahabat, para tabiin. Gak kena damel Quran di tafsiri di dewe. Berarti cara beragamane koyok cara beragamane sinten para sahabat dan para tabiin. Cara beragamane sahabat dan tabiin niku ya mesti podo karo Rasulullah niku. Senajan mboten nderek madhab napa Pak? Tentu. Ya soalnya jenengan ditakoki madhabe ya bingung ya Pak. Fikih madhabe apa? Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, gak iso jawab. Akidah Asy'ariyah atau Maturidiyah yo gak iso jawab. Tasawuf yo gak iso jawab. Jawabannya ya Pak, sing penting madhabe Quran lan Sunnah nderek Rasulullah niku. Oleh sebab niku Pak, berarti akidah niku kudu dados akidah sahihah Pak. Akidah sing bener. Akidah sing bener niku kados akidah sing didasari Quran lan Sunnah, mboten kena wonten penyakit. Akidah sing diistilahno nak teng Muhammadiyah jenenge napa? Istilah napa? TBCS niku. Disingkat dadi TBC. ST ini apa? Takhayul. Takhayul niku saking kayalan Pak. Jenengan ngayal wonten kesialan. Berarti takhayul niku apa? Khayalan kesialan. Ngrungokno ngaji mergo ning ngisore cagak Pak. Kejeblokan cecek. Gak cecek siji, loro atau telu Pak. Tondo apa Pak? Tondo apa Pak? Tondo apes ya. Nak nyepi dadi nganten niku tandane napa Pak? Wah, mati. Padahal nyepine enak wong dadi ngantene enak napa mboten Pak? Enak napa mboten Pak? Ah niku nyepi napa? Dadi nganten tandane pe mati. Niku takhayul. Terus bene bid'ah. Bid'ahin nambah-nambah ing dalam babakan ibadah itu. Jadi nglakoni ibadah sing mboten napa Pak? Mboten dasare. Utawa duweni keyakinan sing mboten wonten dasare. Misalnya duweni keyakinan saliyane keyakinan ahlu sunnah wal jamaah itu. Ya contohnya napa kados tiyang Syiah nganggep bilih Sayyidina Ali niku maksum. Maksum niku napa Pak? Mboten nglakoni dosa niku. Padahal nak teng anggapan kita Pak, pilih sing maksum niku namung Rasulullah. Namung napa? Rasulullah niku. Terus sing nomor 3 khurafat. Khurafat niku cerita mistik Pak, to mitos. Dongeng sing mboten wonten dasare. Misalnya wonten napa Pak? Keyakinan Nyi Roro Kidul. Pilih napa? Laut Selatan niku pun napa Pak? Dikuasai atau napa? Dikapling kalih Nyi Roro Kidul niku. Oleh sebab niku mengke melahirkan ritual atau amalan syirik. Nak pun ngelakoni napa sedekah larung laut. Sedekah larung laut niku napa? Sedekah sing niku Pak, hasil bumi ya wonten napa Pak? Wonten lombok, wonten tomat, wonten bawang, wonten brambang. Terus kalih napa ndas wet kebo. Didekek gethek terus dilarutno teng laut. Makane jenenge napa upacara larung laut. Niku tujuane napa? Ngalap berkah, tolak balak poke Nyi Roro Kidul mboten ngamuk niku. Terus sakniki Pak, berarti intine wong berakidah niku Pak kudu mboten angsal. Enggak ada penyakit akidah sing jenenge TBCS mau Pak. Takhayul, bid'ah, khurafat lan syirik. Lah sakniki Pak, kita bahas masalah rebu wekasan. Rebu wekasan niku napa wonten dasar kitabe Pak?
Nabi biasanya nak teng Muhammadiyah niku dasar Quran utawi hadis e, Pak. Mboten dasar kitabe. Nak kitabe wonten, Pak. Dasar kitabe wonten. Makane nak teng masyarakat niku nak jenengan ngomong lawa kok ngelakoni acara rebo kekasan. Kan gak enek dasare Quran lan sunnah. Terus jenengan kandhani kados niku kadang-kadang nggih mboten percaya, Pak. Lha kok mboten percaya? Lah mau Pak Yai maos kitabku kuning, lah awakmu sapa maos kitab kuning wae gak iso. Wacanane kitab putih pinter ndi awakmu ambek Pak Yai? Eh Pak. Pinter ndi Pak? Pak Yai kitabe kuning lah jenengan kitabe apa Pak? Putih biru ijo. Intine Pak rebo wekasan niku wonten dasar kitab kuninge, Pak. Tapi mboten sedaya sing disebutake teng kitab kuning niku hadise sahih. Utawa mesti kudu bener, Pak. Senajan nggih akeh sing bener. Intine sedaya kitab saliyane Quran niku mesti mboten sedaya bener, Pak. Nak Quran niku mboten mungkin salah. Nabi saliyane Quran wonten potensi napa, Pak? Salah. Imam Mazhab niku nggih wonten potensi napa, Pak? Salah. Makane Imam Malik dawuh napa? Kullu ahadin yuqad min qawlihi wa yutrak illa sahiba al-qabr. Kullu ahadin saben wong niku pendapate kadang diterima, kadang napa, Pak? Ditolak. Illa sahiba hadzal qabri. Kejaba wong sing duweni kuburan iki kalih napa diding kuburane Rasulullah duduhno pilih menungso niku senajan saalami-alami menungso mesti mboten maksum. Tapi nak Rasulullah jelas napa Pak maksum, mboten mungkin Rasulullah nglakoni kesalahan nalika nerangake napa Pak babakan agama. Tapi nak saliyane Rasulullah Pak yo kadang bener kadang salah. Meskipun Imam Mazhab niku alim banget, Pak, ya. Tapi kan mboten sedaya pendapate kudu di ikuti. Senajan akeh sing bener. Akeh napa sing bener. Misalnya jenengan nganggep oh Imam Mazhab gak penting, yo penting, Pak. Soalnya napa? Masalah fikih niku nek mboten wonten Imam Mazhab yo kita mboten saged memahami Qur'anan sunnah. Tapi mboten sedaya pendapate kudu di napa Pak diikuti anu. Wonten kitab jenenge kitab niki penting Pak. Jenenge apik. Kanzun Najah was-Surur. Niki sing dados napa dasare rebu wekasan Pak. Kanzun Najah simpenan kesuksesan Pak. Was-Surur lan kesenangan. Berarti nek jenengan pengin seneng pengin apa Pak? Sukses niku maca kitab niki ya. Sing susah-susah Pak akeh utange apa neh Pak? Sing susah biasane sing nyebabake susah napa Pak? Kurang duwite. Ha niku maca kitab niki nggih. Pokoke sukses terus napa? Senang. Fil adiyah al-ma'thurah allati tasrahu sudur. Ing dalem donga-donga sing wonten dasare saking Nabi sing saged napa? Dadi ake ati niku napa jembar to napa atine napa seneng ngene iki menika napa niki mbahas donga-donga sing wonten teng setunggal tahun Pak di termasuk teng wulan Safar to wulan Safar sing ditulis oleh sinten Abdul Hamid Kudus ini. Abdul Hamid niki keturunan Yaman Pak, tapi bapake nate teng kota Kudus. Kota napa? Kudus. Terus hijrah teng Mekah Pak. Anake Abdul Hamid niki dados ulama sing pinter Pak. Dados ulama sing pinter teng Mekah terus ngarang kitab. Lan niki murid Syekh Abu Bakar Sato Ad-Dimyati Pak, ulama sanging Mekah
sing asale saking Dimyat Mesir Pak, tapi keluargane napa netep teng Mekah, terus dadi rujukane ulama-ulama teng Indonesia. Makanya kitab Kanzun Najah wa Surur, kitab niki sering diwaos kalih para yai teng pesantren Pak. Ya termasuk nalika jelasake Rebo Wekasan. Oleh sebab niki kitab niki penting Pak. Sinten mau Mbah Abdul Hamid Kudus. Teng kitab mereka nalika jelasake permasalahan dungo sing wonten, dungo lan amalan sing wonten apa Pak? Teng wulan Safar atau Safar nih. Teng mereka dijelasake Pak. I'lam anna majmu alladhi nukila min kalamis sholihin kama yu'lamu mimma sayati annahu yang zilu fi akhir arbi'a min Safara bala'un azimun. Ini penting Pak. Jirini Mbah Yai Abdul Hamid Kudus. Iklam warwono sopo siro anna majmu alladhi nukila min kalami sholihin. Sak temene kumpulan-kumpulan sing dinukil saking omongane wong soleh. Berarti nak nukil omongane wong soleh niku duduhno niki madhab napa Pak? Madhab tasawuf. Madhab napa Pak? Tasawuf. Soale wong sing lakoni tasawuf Pak niku kudu nggugu omongane wong soleh. Wong soleh niku duweni kasuf. Kasuf niku napa Pak? Saged buka barang gaib. Saged napa buka barang gaib. Nah mergo iso buka barang gaib Pak. Wong soleh niku mengke wonten wirid, wonten amalan-amalan sing wis dicoba utawa wis dilakoni terus napa Pak berhasil nolak balak niku. Niku jenenge napa? Al-kasyaf. Berarti teng tasawuf niku wonten keterangan saking napa? Kalam sholihin, wong-wong soleh. Keterangane dus pundi Pak? Niki sing penting jenengan rungokno. Senajan Rebo Wekasan wis kelewat Pak. Teng mriko dijelasake annau yang zilu fi akhiri arbi'a min Safar. Sak temene teko teng akhir dina Rebo sanging wulan Safar. Sing turun apa Pak? Balaun azimun. Balak to musibah sing gedhe. Berarti nalika Rebo Wekasan Pak. Musibah niku napa tu turun. Sakti paham Pak nggih? Wa annal bala alladhi yufaraku min fi sa'iris sana kullahu yang zilu fi dzalikal yaum. Terus Pak, balak atau musibah sing bakal terjadi teng setunggal tahun niki wis dibagi nalika napa malam Rebo Wekasan. Berarti misalnya mengke enek napa Pak? Musibah napa kemawon? Kematian. Napa Pak? Bencana alam. Apa nama Pak? Gebluk. Macem-macem. Niku wis napa? Dibagi teng Rebo Wekasan. Oleh sebab niku nak jenengan pingin selamat. Napa Pak? Gak kenek mu sibah awake diproteksi, awake napa? Dijogo, direksa supados napa? Mboten kenek balak nalika napa? Rebo Wekasan. Sakit pahami Pak? Keyakinane kados niku nggih. Oleh sebab niku nak pingin selamat. Niki teng kitabe Pak, mengke kita bahas. Jenengan ndonga teng awal wulan Safar lan teng akhir wulan Safar. Awal Safar enek dungane. Akhir Safar nalika akhir dina Rebo sing disebut Rebo Wekasan. Dungane dawa. Aku gak apal Pak apa maneh jenengan. Padahal aku sing duwe kitabe gak apal. Lah kok gak ngapal? Kok gak apal? Memang gak kudu ngapal lo. Lah kok gak kudu ngapal lo? Mboten saking sinten Bu? Rasulullah. Niki kan wirid
donga saking wong-wong soleh atau wong napa Pak ahli tasawuf. Dungane napa niki donga nalika wulan Safar, Pak. A'udzu billahi min syarri hadzal zaman wa ahlihi wa a'udzu bijalalika wa jalali wajhika lan sak terusipun, Pak. Pokoke biasanya wonten kitab-kitabe, Pak. Terus malih, Pak, keterangane ba'du sholihin. Bile wong sing maos donga sing disebutake niki, Pak. Allahumma inni a'udzubika min syarri hadzal syahr. Duh Allah, kula nyuwun pangreksa bika kelawan panjenengan min syarri hadzal syahr saking keelekan wulan iki. Lan sak terus e, Pak. Niku wong niku napa, Pak? Bakal selamat saking bala sampai wulan Safar sing ngarep. Berarti nek jenengan maos donga niki bakal selamat napa, Pak? Gak kena penyakit, gak kena napa, Pak? Musibah napa kemawon sampai wulan Safar sing ngarep. Walam yusibhu fiha bala'un qattun. Jenengan mesti selamat, gak bakal ngalami napa musibah napa kemawon niku, Pak. Niku keterangane napa, Pak? Kitab niku nggih. Terus teng mriku nggih dijelasake, Pak. Bilih nak kita pun ngertos rebu wekasan niku napa, Pak? Nalika niku balak niku turun, terus napa? Balak niku dibagekno sing bakal napa, Pak? Terjadi teng setunggal tahun niku teng rebu wekasan. Oleh sebab niku napa sing kedah kita lakoni, amalan napa sing kedah napa, Pak? Kita lakoni supados kita selamat teng teng kitab mujarobat. Mujarobat niku napa, Pak? Mujarobat niku bahasa Arab, niku istilahnya wong ahli tasawuf, wong sufi itu ahli tasawuf. Mujarobat niku napa, Pak? Jenengan biasanya sing sering tuku jamu, Pak, dados bahasa Indonesia ya. Mujarab. Mujarab niku napa, Bu? Mandi. Jamu sing mandi niku buktine napa, Bu? Kok jenengan jamu iki mujarab tenan ya? Berarti jamu sing mujarab niku, Bu, kudu dibuktekno. Terbukti pun ngobati penyakit. Nah, nek wong jamu anyar niku kan jenengan cek ragu, ki mujarab napa mboten? Kenapa, Pak, kok jamu anyar kok jenengan cek ragu? Urung enek sing buk tekno. Niku jenenge mujarabat. Berarti mujarabat niku wis dijajal terus terbukti ampuh niku. Lah nek mujarabat mung gawe tasawuf, Pak. Mujarabat mungguhi tasawuf niku amalan-amalan, Pak, sing dilakoni dibuktekno kalih wong-wong soleh, terus ternyata napa, Pak? Terbukti khasiate. Makane wonten ijazah sing pingin subeh waca Al-Fatihah ping 5000 angger isuk. Isa, Pak, Al-Fatihah 5000. Lah pengen suka atau gak? Niku mengi nama, Pak, biasanya disebutake iki wis dilakoni kalih ulama sinten lan terbukti dados wong sugih niku. Niku jenenge napa? Muja mujarobat niku. Makane wonten ijazah, wonten amalan sing macam-macam niku. Angger ngamalo iki khasiate ngene. Ngamalo iki khasiate ngene niku napa amalane wong sufi. Saget dipahami, Pak, nggih? Lah teng mriku, Pak, jerine Syekh Dairobi, Pak, teng kitabe Mujarabat. Dzakara ba'dul arifin min ahlil kasfi wa tamkin. Sebagian wong arif, Pak, saking ahli kasf. Kasf niku napa? Wali sing napa saged buka takbir barang gaib, Pak. Berarti napa, Pak? Makome mboten kados jenengan. Niki makome pun wali. Nek jenengan wali napa mboten, Pak, to, Bu? Jenengan nggih wali, tapi tasik wali murid
wali santri, wali kelas, terus wali napa? Wali nganten. Dereng sampai, dereng napa? Dereng dugi makom wali ahli kasyaf. Sing napa, Pak? Saged mbuka barang gaib. Barang gaib niku napa? Tersingkap to ketok kabeh niku. Monggo keterangane ahli kasyaf, Pak. Niki rungokno tenan, Pak, ya. Annahu yanzilu fi kulli sanatin 300 alfi baliyatin wa 20 alfan minal baliyat. Sak temene, Pak, ing dalem saben taun niku turun musibah atau balak sing jumlahe pinten? 320.000 musibah angger tahun pinten 320.000 musibah angger tahun. Iki nak bahaya, Pak, nek mboten jenengan rungokno. Nak kebagian sitok ya bahaya tenan, Pak. Pinten wae 320.000 musibah angger tahun. Aja sampai kita kebagian sitok, bahaya tenan nih. Oleh sebab niku napa? Kudu hati-hati. Kullu dzalika fi yaumil arbi'al akhir min safar. Sedaya niku, Pak, teng dino Rebu akhir saking wulan safar sing disebut apa, Pak? Rebu Wekasan. Oleh sebab niku Rebu Wekasan niku dino sing paling angel, sing paling susah, dino sial, dino keramat ing dalam napa, Pak? Setahun. Oleh sebab niku kedah nglakoni amalan. Amalan ini napa? Teng mriku dijelasake. Faman shalla fi dzalikal yaum arba'a raka'atin. Sapa wonge sing salat ing dalam dina niku patang rakaat. Rong wae tenanan, Pak, ya. Tapi gak usah diamalo, wis kelewat Rebu Wekasan. Diamalo sok ben. Nawi anak dasar itu gak. Jenengan rungokno ya, patang rakaat. Ya qra'u fi kulli raka'atin min haba'til Fatihah surata inna a'taina kal kautsar. Jenengan maos ing dalem saben rakaat Al-Fatihah lan surat inna a'taina kal kautsar. Pinten, Pak? Sab'a asratas maratan. 17, Pak. 17 ambalan, Pak. Berarti Al-Fatihah inna atainaka ping pinten? 17, Pak. Iso no mboten, Pak? Iso ya. Mung 17 kok. Niku. Wal ikhlas. Terus napa? Surat ikhlas. Khamsa marat. Ping 5. Tambah al-ikhlas, Pak, ping 5. Wal muawwidzatain. Berarti apa? Kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu birabbin nas maratan maratan saambalan. Berarti saben rakaate inna ataina ping 17, al ikhlas ping 5, terus a'udzu birabbin nas, a'udzu birabbil falaq riyen, terus kul a'udzu birabbin nas. Niku, Pak, saben rakaat. Terus jenengan dungo sak badane salam. Dungane niki sakit ngerpek, Pak. Nah jenengan apa lo ya angel, Pak, apalane. Allahumma ya sadidal quwa wa ya sadidal mihal. Ya azizu dallat li izzatika jami'u khalqika. Lan sak terusipun, Pak, dungo. Dawa, Pak. Kula nggih mboten apal, Pak. Lha kok mboten apal? Gak kudu apal lo. Tapi sakit ngerpek, Pak. Maksudnya moco, Pak. Niku mujarabate sinten? Syekh Dairobi. Amalane kados niku, Pak. Supados napa? Slamet mboten kenek balak sing jumlahe pinten mau 320.000 angger taun, Pak. Niku. Terus amalan sing nomor kalih, Pak, nggih salat. Nggih salat. Tapi niki miturut Syekh Al-Buni. Lah kok miturut Syekh-Syekh, Pak?
Ya memang sufi niku wonten mursyide niku, Pak. Wonten guru spirituale. Amalane iso go beda-beda. Makane jenengan nak ningali winginane WA niku kan macam-macam amalane. Kadang juga podo siji pondok kali pondok lintunipun. Siji kiai kali kiai liyane. Lanteng kitab Firdaus, Pak. Al-Firdaus sing ditulis oleh Syekh Al-Albani, Pak. Teng mriko amalane, Pak, supados tapi dijelasake nggih hampir sami, Pak. Angger bewekasan niku balak niku diturunake, Pak. Terus dicekel kalih Qutbul Ghaiz, Qutbul Ghaiz. Niku napa, Pak? Wali kutub, Pak. Wali kutub niku napa, Pak? Wali kutub niku sing jaga keseimbangan dunia. Makanya dunia niki bakal mubrak mabrik nek mboten napa, Pak? Wonten wali kutub niku. Jenenge wali napa, Pak? Kutub, Qutbul Ghaiz. Niku sing nyekel balak niki, Pak. Terus dibagekno teng sedaya dunia. Oleh sebab niku supados selamat nglakoni amalan salat, tapi nak mugi Syekh Buni niku mboten 4 rakaat tapi 6 rakaat. Salate fal yusolli 6 rakaat. Salate 6 rakaat. Mau sing dalam rakaat pertama Al-Fatihah terus ayat kursi. Rakaat nomor kali maos Al-Ikhlas. Nah. Lansak terusipun, Pak. Berarti amalane beda. Mangkane mau mergo mboten wonten keterangan saking Nabi, oleh sebab niku amalane beda. Beda nek hadise, Pak. Kan mboten sampe beda. Beda. Lan miturut Mbah Abdul Hamid, Pak. Kudus mau sing nulis kitab Kanzun Najah wa Surur mau. Amalan rebu wekasan niku nak misalnya diisi salat sofar, Pak. Salat sofar niku salat sunnah sing dilakoni dina apa bulan Safar. Niku mboten angsal, tapi nak nglakoni salat hajat secara mutlak, Pak. Mboten diniato napa-napa niku angsal. Berarti kan siji pandangan kali pandangan lintunipun napa B? Beda. Tapi menarik, Pak. Meskipun Mbah Abdul Hamid Kudus niku mau kan apa? Duweni pendapat nak rebu wekasan niku enek amalan-amalan tertentu. Enten dungane, enten apa, Pak? Salate, enek sing 4 rakaat, enek sing 3 rakaat. Tapi sing menarik, Pak. Apa Mbah Abdul Hamid Kudus niki duweni kepercayaan pilih rebo wekasan niku dina apes, Pak. Duwe keyakinan kasus niku napa mboten? Teng kitabe ternyata mboten, Pak. Berarti wong Islam niku gak oleh percaya enek dina gak dina sial termasuk rebo wekasan. Dino sial niku napa maksudnya, Pak? Ojo lelungan nalika geblake bayi. Ojo gawe napa, Pak? Omah nalika wulan suro. Ojo mantukno awak mantukno anak nalika wulan suro niku. Padahal winginane wis dibahas, Pak. Wulan suro niku kenapa wong Jawa kok gak wani napa, Pak? Mantu ngedekno omah lan sak lintunipun, Pak. Soale dik biyen raja kerajaan Islam Mataram niku kan napa, Pak? Gawe tahun baru napa? Tahun baru Jawa, Bu. Perpaduan napa? Tahun Saka kalih napa? Tahun Hijriah. Biasane, Pak, nak kerajaan niku kan gawe acara, gawe napa, Pak? Mantukno anak, wis pokoke acara-acara kerajaan niku teng wulan apa? Suro. Dan nak rakyate kuku mantukno anak wulan suro, bangun omah wulan suro. Kuku lak gak enek sing budal teng
kerajaan. Nah, dibian kan rakyat kan podo teko to Pak, buah tenggene rojo niku. Lah nek koko rakyate podo gawe acara dewe-dewe, lak kerajaan apa sepi, makane napa didendeni. Nah, awa am napa mantukno anak wulan syura koko bakal napa Pak? Bakal ciloko. Pegatan mbah mati mbah apa niku Pak niku. Niku nggih. Niku contoh meyakini wonten dino kesialan. Lha ternyata Pak Abdul Hamid, Mbah Abdul Hamid Kudus niki. Piyambake nukil Pak hadis Nabi, bilih Nabi niku nate dawuh Pak. La adwa wala tiyarota wala safara. Niku hadis Abu Hurairah sing disebatake teng kitab Sahih Bukhari lan Muslim. Nabi dawuh la adwa. Gak enek penyakit sing nular. Penyakit niku wonten sing nular apa mboten, Pak? Tapi kok ciri Nabi la adwa, Pak? Gak enek penyakit sing nular. Contoh penyakit nular niku napa, Pak? Sing paling nayo nanjen dengan pilek. Koncone melok napa, Pak? Melok pilek niku. Terus nek dik biyen enek wong kudisen itu. Kudisen niku napa? Gudiken, gudiken. Ya. Gudik niku nular, Pak. Nek jenengan tahu teng pondok niku nek siji kena gudik. Niku sak kamar kena kabeh. Pokoke anggar adus ning jeding niku tangane melbu banyu niku mesti nular. Koncone sing diserang napa? Tangan wis pokoke niki lho. Apa jenenge niki? Ah niku wis driji sikil ampunten kemaluan niku wis lara kabeh. Niku penyakit apa? Gudik. Terus winginane corona. Corona niku nular mboten, Pak? Nular, Pak. Nular wong enek anjuran protokol kesehatan. Supados kita napa? Nglampahi physical distancing, jaga jarak minimal pinten sak meter setengah atau pinten winginane. Anu. Supados napa Pak? Mboten nular. Tapi kok Nabi dawuh la adwa. Gak enek penyakit sing nular. Maksudnya sabdawe Nabi niki terus pundi Pak, to Bu? Maksudnya terus pundi Bu? Nalika Nabi matur Pak, la adwa gak enek penyakit sing nular. Niku kalih Arabiyun, wong Arab Badwi Pak. Wong Arab Badwi niku napa Pak? Wong Arab desa gak ngerti sopan santun, sapa wae dibantah, termasuk Nabi yo kadang dibantah wong Arabi. Tapi hikmah barokah bantane wong Arabi niku Pak. Hadise Nabi niku kadang semakin detail. Jerine wong Arab Badwi niku Pak. Duh Rasulullah nek mboten wonten penyakit sing nular, terus pundi pandangane panjenengan nalika napa wonten unta sing gak gudiken dicampur kalih unta sing gudiken. Dadine napa Pak? Karo-karone gudiken kabeh. Ya kados mau wong pilek dicampur wong sing gak pilek, dadine yo pilek kabeh. Wong gak kena corona dicampur wong corona Pak. Ya yo kena corona kabeh. Tapi kok Nabi matur la adwa. Nabi yo pinter Pak nek jawab. Gak enak napa? Penyakit sing nular. Nah, enak penyakit sing nular Pak. Faman a'da al awal. Terus apa sing nularake penyakit sing pertama? Berarti nek unta gudiken kate unta sing mboten gudiken Pak. Lah unta sing gudiken pertama iki sapa Pak sing nulari? Sinten Pak Tobo? Kados winginane corona niku asale saking putih. Saking Cina. Sing pertama kena corona sinten? Cina. Wong Cina ya, gak apal jenenge angel diapalo. Terus sing nulari sinten, Pak? Heh? Sing nulari sinten? K
gak nak digudek terus sing nulari sinten? Kan corona winginane sing pertama kali terdiagnosa atau positif COVID-19 kan wong Cina, terus menyebar metu ke Cina macam-macam sampai teko Indonesia. Lah terus sing dados pertanyaan, nak penyakit winular sapa sing nulari sing pertama kali napa kena penyakit COVID niku? Sinten? Kan gak iso jawab jenengan. Sinten Pak sing jawab? Dan nak pilek winular wong sing sak masjid ki, sapa sing nulari sing kena pilek pertama? Sinten Pak? Maksudnya Nabi ini ku napa? Gak enek penyakit nular kejaba kersane Gusti Allah niku maksudnya Nabi kan terus niku. Lanteng hadis lintune pun Nabi nggih matur, nenek wab, nenek napa taun, enek napa pandemi teng suwijine daerah kita mboten angsal melebet. Lah wong sing teng terserang pandemi niku nggih Pak, mboten angsal metu saking daerah. Kena apa Pak? Sepatu sebutan nular. Nah, makanya Nabi mau dawuh la adwa. Niki maksudnya duduno bila sedoyo penyakit nular ni, gue nek mboten dikersakake kali Gusti Allah, gue mboten apa Pak? Nular ya bukti ni gak kena dijawab mau Pak. Nah, nek penyakit ni nular sing pertama kali kena, siapa sing nulari? Kan juga enek sing ison jawab. Terus walatia rota gak angsal yakini tiaroh Pak. Tiaroh niku napa? Percaya manuk Pak. Percaya napa? Manuk. Maksudnya hubungannya napa? Riyen wong Arab niku nak pelelungan Pak. Enek manuk niku digurak. Manuke mlibrep teng pun ndi nengen to ngiwo. Nak nengen berarti tandane napa Pak? Apik lelungan tetap napa dilam pai. Nak melibering ngiwo berarti tondo napa Pak si sial. Ya, kadang-kadang kita ngelakoni napa Pak singkat terus niku. Bawa napa? Duweni napa Pak kepercayaan kepercayaan tertentu. Niku sing jenenge napa? Tatoyur. Jere Nabi yo gak enek tatoyur ing dalem napa Pak? Islam. Tapi masalahnya Pak, sedoyo kita, meskipun kita teng Muhammadiyah gak leh duweni kepercayaan sial Pak, tatayur to mau takhayul. Tapi kadang-kadang jenenge wong Pak, mesti muncul pikiran-pikiran apa? Kesialan. Gitu Pak. Misalnya jenengan kecedoan cicek meskipun genderek ngaji jere rane hubungane kalih napa-napa. Tapi jenenge wong kadang mergo kae cilik ya wis diulang nak kejeblokan cecek niki bakal sial. Niku resah napa mboten, Pak? Mboten, Bu. Kadang-kadang ya cek apa? Cek grogi. Meskipun jenengan ngertos, nah jenengan mantu napa wulan syura niku wis to gak apa-apa. Wani jajal napa mboten? Tetep gak gak wani. Anu. Lah teng hadise Pak, Nabi niku nate dawuh Pak, jerene laisa abdun illa yadkhulu qalbahu tiyarah. Gak enek wong kejaba tahu terbersih Pak. Maksudnya tahu melbu teng atine niku napa Pak? Rasa atau perasaan sih sial. Nak jenengan nglakoni kados niku Pak, fa idza ahassa bidzalika falyaqul dikengen duno ana abdullah masyaallah wala quwata illa billah. Itu minimal jenengan la haula wala quwata illa billah. Misalnya jenengan nyipi tenan, nyipi pe napa dadi nganten bapake wayah ngono Pak. Bengi-bengi penak Pak nyipi. Tapi ben melek napa nek stange wedi. Nah niku maos napa la haula wala quwata illa billah. Dudono bile tiaroh niku umum napa Pak? Kadang-kadang kita ya merasa
Oh, ciri ini kok koyok ini kan kadang wedi pak. Makanya nak jenengan wedi dibalik noten Gusti Allah ojo malah dia yakini ini kum. Jenengan lewat kuburan bengi-bengi wedi lumrah napa mboten pak? Lumrah, tapi mboten nak jenengan lewat kuburan terus dungo pak. Napa mbah sapa? Dungane napa pak? Niku lho njaluk mbah Mbah Buyut Amit nah niku. Aja Mbah Buyut Amit. Jenengan maos ayat sing jenengan apal. Jenengan wedi lumrah, tapi aja Mbah Buyut Amit putumu iki lho. Aja diganggu. Niku mboten angsal. Jenengan wedi niku lumrahe wong. Nak jek wedi ya berarti jek wong, tapi nak wedi aja malah Mbah Mbah Buyut putumu lewat aja di ganggu, tapi nang jenengan wedi ileng Gusti Allah, mau sapa sing diapal niku. Mau ayat napa ke mawon sing jenengan apal. Terus Nabi mau dawuh wala safara. Gak enek apa-apa masalah bulan Safar. Niki ndudono Pak, bile masyarakat jahiliyah niku. Niku nganggep bile wulan Safar niku wulan sing angker, kados wulan Suro nak muwe wong Jawa. Jere Nabi, nak mlebu wulan Safar niku gak usah napa? Gak usah sedih, gak usah wedi, gak usah nganggep angker. Wulan Safar itu nggih kados wulan lintu nipun. Kados wong Jawa kan nganggep nak wulan napa, Pak? Suro niku dianggep napa? Keramat. Intine sedaya wulan niku mboten wonten bedane. Sedaya sanging Gusti Allah mboten wonten wulan kesialan niku mboten wonten. Dan niki Pak, Mbah Abdul Hamid Kudus niku nyebatake bilih masyarakat jeliah niku nalika wulan Syawal niku mboten wani nikah. Nah teng Jawa dados wulan Syura niku. Berarti wong Arab jahiliyah Pak. Gak wani nikah wulan gak Syawal, nak teng mriko wulan Syawal. Tapi nak wong Jawa wulan Syura kan berarti anggar masyarakat atau anggar napa Pak? Duwe keyakinan dhewe wong Jawa kali wulan wong Sumatera ya keyakinane adate wonten sing beda. Wong jahiliyah gak wani nikah niku wulan Syawal, nak wong Jawa gak wani nikah wulan apa Pak? Syura. Lah niku dibantah kali Aisyah Bu. Aisyah dawuh tazawwajani Rasulullah sallam fi Syawal. Rasulullah niku napa? Nikahi aku teng wulan Syawal wa bana fi Syawal. Terus Rasulullah kali Aisyah saumah niku nggih teng wulan Syawal. Soale Rasulullah niku nalika napa nikah kali Aisyah niku mboten langsung napa Pak? Tinggal sak omah mergo Aisyah cilik. Niku dilak nikah ya, akad nikah ya Pak. Niku teng wulan Syawal. Terus urip sak omah niku nggih teng wulan napa? Syawal. Duduhno pilih wulan Syawal niku mboten wonten napa hubungane kali ke sialan. Kados wong Jawa, wulan Muharram niku nggih mboten wonten hubungane kalih napa? Kesialan. Terus sing terakhir Pak. Jerene Mbak Syekh Abdul Hamid Kudus niku. Wonten anggapan sial sing wonten hubungane kalih fisaatin nahas. Nahas niku naas niku lho. Dina apes wong Jawa nyebut napa? Dino geblake bayi. Niku disebutake napa? Wa qaulun batilun. Niku pendapat sing batil, gak enek napa? Dasare. Berarti nak jenengan lelungan niku gak sah wedi napa? Niki dino geblake bayi pe mantu ya wedi, oke pas ki napa? Diitung napa Pak? Wetone. Kok pas geblake bayi, padahal wis padha senenge Pak. Sing lanang seneng, sing wedok seneng. Mergo jenengan percaya weton, akhirnya gak sida mantu.
Niku jerene Mbak Abdul Hamid Kudus nggih mboten bener. Lan ugi mau percaya teng Rebo Wekasan nak niku dina napa? Kramat niku mboten bener. Kesimpulane Pak. Mbak Abdul Hamid Kudus senajan piyambake napa Pak? Derek tasawuf. Tasawuf tasawuf niku ngamalno napa Pak? Ngamalno ulangane para wong salihin ta wong ahli tasawuf sing sak nduwure. Berarti amalane napa Pak? Wong tasawuf sing ahli kasyaf pilih napa Rebo Wekasan niku turun napa mau 320.000 musibah. Supados kita selamat kudu ngamalno salat mau Pak, sing nek patang rakaat nek sing 6 rakaat. Niku monggo sinten Mbah Abdul Hamid Kudus. Senajan nak kita teng Muhammadiyah mergo kita niku kan sing didados cekelan niku kan Al-Qur'an lan sunnah atau hadis. Senajan omongane wong soleh Pak, tapi nek mboten wonten dasar Al-Qur'an lan sunnah nggih mboten kita amal amalno niku Pak bidone nggih. Nak kita kan sing didamel ki masalah agama ya berarti Qur'an lan sunnah. Senajan niku omongane wong soleh tapi nek mboten nyocoki Qur'an lan sunnah nggih mboten saged di amalno. Al Imam Junaid piyambak Pak. Imam Junaid mau-mau sinten? Imame wong ahli tasawuf. Niku saking Baghdad Pak. Imam sinten? Imam Junaid. Jere Imam Junaid, madhabuna muqayyadun bil kitabi was sunnah. Madhab kita inggih menika madhab napa? Tasawuf. Niku muqayyad. Terikat maksudnya napa? Didasari bil kitabi was sunnah, kelawan kitab lan sunnah. Berarti naen wonten ajaran tasawuf sing boten sesuai kali Quran lan sunnah yo ditinggal no. Nabi naik wonten ajaran tasawuf sing nyocoki Quran lan sunnah yo kena diamal no. Niku intine nggih. Berarti tasawuf niku naik nyocoki Quran lan sunnah yo kena di amal no. Nek nyulayani Quran lan sunnah kudu ditinggal no. Tapi Mbah Abdul Hamid Kudus nih Pak. Meskipun piyambake ngamalno mau amalan Rebo Wekasan tapi mboten duweni pendapat napa Pak nak Rebo Wekasan iku dina sial. Apa maneh percaya teng mau Pak dina geblake bae mboten Pak. Tapi sing kados niki kan mboten disampaikno teng masyarakat. Sing disampaikno teng masyarakat kan sing Rebo Wekasan ya, tapi wani napa mboten misalnya enek ki sing napa jelasake nak dino geblak niku gak popo. Maksudnya yo gak dino sih sial. Wani napa mboten Pak? Gak wani to. Padahal sinten Mbah Hamid Kudus mboten percaya napa Pak mitos-mitos seputar napa dino sial, dino apik atau dino elek. Mungkin niku cekap nggih monggo nak wonten pertanyaan. Monggo Pak, tebu sing wonten sing gadhah pertanyaan monggo. Pun nggih, sakit dipahami to? Tong malah bingung nggih. Sakit nggih? Nek mboten wonten pertanyaan kita tutup kelawan wasan hamdalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.